جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطران سطران لما كتبت فروعها من بدي الخلق في اللقاء وذرياته وأهل بيته أجمعين. شن الأرواح جميع التابعين وتابعي من تبعهم بإحسان ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين ومقلب الدين والعلماء العاملين والمحدثين والقرآن وأهل طاعتك أجمعين. صلى الله جميع ساداتنا الصوفية حينما كان مشارق الأرض إلى مغاربها الخاصة جميع أهل التسعة وأصولهم وأكون مشايخهم وتنتسبين المجمع. صلى الله أرواح أولياء هذه البلدة من شيخ هذا الجهة وصلي إلى أرواح الخاصة منهم الشيخ وزن بنجي شيخ عنقوب الشيخ عبد الرحيم وصولي ماهر مشيخ. صلي إلى أرواح جميع مشايخنا مشايخ مشايخنا الخاصة منهم العارف بالله الشيخ عبد الحمد عبد الله بن عمر. صلي إلى أرواح الشيخ محمد سبادر وصلي إلى أرواح حسن بن سبن حافظ صوليهم وأخر مشايخهم وإلى أرواح والدينا لديكم خاصة وموادنا وموات المسلمين عامة. صلى الله روحي بابا حجي عبد الرحيم صليه وفور مشايك وصلى الله روحي العلامة الإمام السيوطي وصلى الله روحي العلامة الشيخ محمد نواوي بن عمر الجاوي وصليه وفور مشايكهم بعد المتعصبين المجمعين أن الله داعش من رحمة المغفرة ويولي درجات في الجنة يعيد علينا وعلى المسلم وركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم الآخرة ولحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين رب بالله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعد. سنجي وانجيني ngaji ilmu niku tujuan utama Hiroshima Mozari. Masalah ibadah niku woi ilmu. Sampean seneng solawatan mergo sampean ngerti ilmu oleh kerungu teko para kiai lek ganjarane maca solawat iku gedhe. Sampean seneng ngrawuhi pengajian mergo tahu nimba ilmu. Iku penting. Kula wingi sik tutuk nerangno bismillah. Nggih, kula boleh janji nih. Terus kebenaran libur. Nggih, kula terusaken. Sopo sing mantep pengin gawe jimat monggo. Pengin nglakoni bismillah monggo. Kalau wingi pun diterangno wonten hadise bahwa Gusti Allah niku nggak ada asma niku 3000. Tapi kabeh niku kumpul ana di Bismillahirrahmanirrahim. Niku untunge dadi umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wonten keterangan. Idza kana yaumul qiyamati wuzinat a'malu hadhil ummah
fatazidu rak'atun min sholatihim ala alfi rak'atin min sholati ghairi. Besok di dino kiamat amal-amale menungso niku ditimbang, termasuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata waktu gilirane umatnya Kanjeng Nabi niku amale ditimbang. Satu rokaat dari sholatnya itu melebihi timbangan 1000 rokaat daripada sholatnya umat-umat selain umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Bayangno, sak rokaat sholatnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kula ditimbang karo 1000 rokaat umat liyane Kanjeng Nabi jeplak abotan sak rokaat ngadane umat Kanjeng Nabi. Barngoten faya ta'ajjabuna min dzalika. Wah, bedik dino kiamat iku gawe. Kok ono umat umure cendek-cendek, wonge cilik-cilik. Sholati siji ku ya kadang rotok banter-banteran. Ya. Selak ke susu, selak kate munggah, selak kate nyopir, selak kate kerja sembarangan. Niku sak rokaat lek ditimbang ngalah-ngalahi timbangane 1000 rokaat liyane umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sopo nak kawu? Fayuqalu lahum. Akhirnya ada yang mengatakan malaikat kana min sholatihim bismillahirrahmanirrahim. Yo pantas itu, kata malaikat. Kalau memang satu rokaat daripada umatnya Nabi Muhammad itu bisa mengimbangi atau lebih beratnya daripada timbangan 1000 rokaat daripada umat-umat yang lain. Karena apa? Dalam sholatnya umat Kanjeng Nabi Muhammad niku wonten bacaan bismillahirrahmanirrahim. Niki mulo tiyang arifin niku lek wis krungu bacaan bismillahirrahmanirrahim. Beliau mendengar bismillahirrahmanirrahim niku maka akalnya, hatinya, pandangannya, pendengarannya niku mboten wonten liyane sing onten namung Gusti Allah. Niku tiyang arifin. Arifin niku ilmune ilmu marifat. Nek dirose di usul fikih niku macam-macam ilmu iku apa. Cuma ilmu niku al-hukmu al-jazim alladzi la yakbalu taghayyur. Ilmu niku adalah kepercayaan yang sangat mantap dan tidak mungkin berubah. Jadi mangkane ilmu ma'rifah niku ilmu la yakbalu syak, ilmu sing ndak nrimo mamah. Angkane tiyange jenenge arifin. Nemen wis lek jane Kanjeng Nabi maca bismillah iku ngene, langsung mantep hati. Lah lek kula kalih panjenengan kok mboten ngoten napa? Siji. Nggih, niku jenenge al-hukmu al-jazim alladzi yakbalu taghayyur. Wa huwa al-i'tiqad. Lek kula kalih panjenengan iki namine i'tiqad. Artine napa? Sing ana mamane. Kepercayaan kita, keimanan kita kepada Allah, keimanan kita kepada bismillah, keimanan kita kepada bahwa rezeki itu sudah dibagi nang Allah. Niku kadang goyang. Oleh duduk minal arifin.
Boleh duduk minal arifin. Lek arifin mboten mangkane arifin niku wonge dijuluki Siddiqun. Dadi lek ana ngene langsung percaya. Lek duwe-duwe disedakono iku mesti digantine ning Allah. Niku langsung percaya plek. Kayak percayane loro siji ku separone loro. Layak balut tagoyo. Cuman lek kula kali panjenengan duwe-duwe. Iki tak kena samin apa samin ini. Lek samin ini. Kira-kira digantine nang Allah langsung apa ndak akeh pikirane. Niku etekot jeneng. Maka arifin niku tauhid sing asli lek etekot niku ilmu tauhid. Boten sakit digawe-gawe. Ndak bisa dibuat-buat. Sampai Malik bin Dinar niku sanjang. Wong arifin niku lek maca bismillah. Waktu niku Malik bin Dinar niku waktu haji wonten ndek pundi? Mina. Mina kan gunung. Mina niku dibutuh ning gunung ngeten. Dadi jawabane gunung jenenge Mina Jadid. Asline Mina niku nggih mulai panjenengan mbet terowongan ngantem niku iku Mina sing asli. Krono mboten muat kuatir dijeke dek njaba iku jenenge Mina Jadid. Meskipun niku kata sing ngarani sanggih sang kula sing tetep lek mabit mlebu nang Mina sing asli kuwi. Nggih. Iki mlampa. Nggih jero ning gunung niku. Niku Malik bin Dinar nalika dawuh wong arifin niku maca bismillah tok. Gunung kongon ngalih. Akan pindah. Akhirnya gunung di Mina niku obah kabeh, Pak. Gretekan. Disetop nang Malik bin Dinar. Hup. Aku tidak menyuruh kamu berpindah. Niku tiang arifin. Berarti lek wis maca bismillah mboten nek dilawan. Kula lak mau cerita, ki As'ad Samsul Arifin ku wiritane niku bismillah mau. Termasuk sing dijazah ini Habib Abdurrahman bin Abdullah bil Fakih bin Abba bin Abdul Qadir bil Fakih niku dijazah ki As'ad. Kula tak cerita kedhi teng Jawa Tengah niku singen wonten ulama ageng namine Kiai Sirot Payaman. Kiai Sirot Payaman. Insyaallah niki mondoke sareng badal har watu congol. Sak zaman kali Kiai Subuki Parakan. Sing tukang nyowok niku Pak, nyowok lho baburun. Buruncing. Nggih, nyowok. Napa krikil? Krikil lek wis sowo oleh beliau disaurakan ngeten sing bledak. Kiai Sirot Payaman niki Kiai ini purun pidato. Menawi Kiai Badalhar boten purun belas pidato. Badalhar. Terkenal wali Mursyid Torekoh Sadiliyah. Wonten Watu Nyongol Magelang. Mor sebaik Mbah Hudori Tegalrejo. Enggak ada rencang namine Kiai Sirot Payaman. Payaman itu wonten daerah Semarang. Kiai Sirot niki seorang ulama arifin walini Allah ingkang agung. Niku Gunung Merapi sing dek Magelang sik tansah niki kan napa nggih. Mulai rata orek malih kate meledak. Singe jaman Belanda tasik wonten Mbah Sirot niki nate meledos. Meledos. Lho lahar niku disetop. Disetop, Pak. Waktu lahar kate mlebu nang Semarang disetop teng Basiro. Huk, gak oleh mlebu. Mandek laharne. Niku teng Londo. Londo niku lho sing ndak iman niku lho, Pak. Takzim teng Basiro. Sampai Londo iku nimbali Basiro niku Kiai Agung. Nggih. Dadi wong kafir niku mboten purun iman. Yakin niku ketok wonten mboten. Mula iman kula kalih panjenengan niku murni niku fadhol lan rahmate Gusti Allah. Lahar niku setop.
Wonten cerita Mbah Sirot niki suatu saat diundang tahlilan. Sing undang soge kok nyarojak ngeten. Pabe akeh. Wong sak kampung undang kabeh. Wah, ribuan undangan. Beli sapi pinten-pinten. Nggih. Sego samin opo ae wis priyani napa. Digawekno kabeh. Nggih, pecel gak mlebu dhisik. Nggih, kerawonan gak mlebu dhisik. Rai dhisik. Pun undangan sak monten ribuan, beli sapi wedhus sak pirang-pirang. Beras bertonton sik durung panganane wong sugih ngundang Mbah Sirot. Mbah Sirot niki mboten rawuh-rawuh lami. Nggih. Tiyang sing ngene ku takdime nang ulama niku wageng. Lek kiai sing diundang dereng rawuh ngawiti mboten wani. Buka acara tahlil mboten wani. Niku dek Pasuruan niku wonten, Pak. Pasuruan niku wonten wali ageng namine Mbah Wokur Gentong. Ki Hamid niku ben Jumat setiap jam 09.00 pinjing mesti teng pesaren beliau. Nite dokar. Niku nanti diundang satu pengajian. Nggih pengajian apa pokok kumpulan ngeten. Kiai sak Pasuruan pun rawuh, namung nggih Wokur dereng rawuh. Wabe kiai kengen mulai mboten wonten sing watu. Siji kiai berani memulai membuka aja ilmu ini langsung tek Pak Didodo bersih blas kano. Sing biasa semaca kitab gak iso blas. Niku mboten oleh dituduhno kiai ini. Oleh ceritane adate kurang. Nah, mboten main-main. Balik, Sirot ini diundang buatan rawu-rawu lami kumpul. Akhirnya kari-kari rawu. Rawu. Pun wau mungkin ngentosin gue. Ngepun, monggo. Al-Fatihah. Tiba aja Fatihah. Sampai walad dolin. Pun buatan maus nopo-nopo. Ayo berkati. Oke, berat. Berkati tak. Jari sing undang. Loh. Ya Allah. Sapi pirang-pirang, wedhus pirang-pirang, petik pirang-pirang, beras tontonan, Fatihah. Grundel, Pak. Tapi nggih wedi ditokno ae, Pak, mbarange. Wala pidato, wala tahlil, Fatihah tok. Kulo ndak wani niru ngene. Dudu anggone, mriki Fatihah tok mule. Mule dhewe dari carozak. Niki sampean cek semerap. Dadi donya niku asline enggak ana regane. Tapi awake niku perlu mek kanggo sangu nuju nang akhir. Diwacana Fatihah tok grundel, Pak. Akhire surat niku pun kondur tambah banget ngomeli wong enggak ana. Yo opo. Sing enak sampean tak undang iki. Meneng tok Fatihah berkate gede-gede jarene. Waduh wis ngomong to ndi-ndi. Ansal pinten-pinten dinten ditimbali teng Sirot. Ngutus santri cung. Celuk Pak Fulan. Kanggon rene taun teko. Ah niku dirawi apa tapi eling kula ditimbali. Timbang. Ya akhirnya, waduh ono apa iki aku diganti bali. Botene aja boleh ngomel mawon nggih. Akhire ya Sirot niku tahu. Awakmu selametan wingi entek pira jarene? Wata yai kata Mbak, nang jawab tangan nang bali Mbak. Sapine pira? Sakmenten weduse pira? Berase pira? Kira-kira pirang ton kabeh oleh ditotang. Paman sak niki nggih moten lek gangsal ton, Pak. Sak sapi-sapi ne sak sayure. Marang ngoten mendhet kertas Sirot niki. Mendhet
kertas. Ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Cung, cukup timbangan, cung. Engen mendet timbang. Limang ton, cung. Limang ton. Nopo yai pokok kuno limang ton. Timbangan kedene iku dipakno nang limang. Wis cung, mari. Kertas sing ditulis bismillah disalap, Pak. Di timbangan sisi langsung jeplak. Susuk nggih jare iki. Susuk nggih. Niku Fatihah niki bismillah tok. Selamatan sampe niku jeplak jare. Bismillah tok njep. Akeh tasian kurangi sampean jare iki. Isin mong. Ditulisno bismillah tok. Bobote sing digawe selamatan jeplak. Makanya mang niki mulai mantun terawih mang bismillah ben pinten nih. Nggih. Niku mboten main-main. Lho krana kula kali sampean iki iktikad jian duduk nang ilmu. Duduk-duduk nang makrifat. Wis ngono iku, Pak. Mboten mantep. Mboten pati mantep. Bayangkan bismillah tok ditimbang kejlok. Nah niki mang bismillah piro? Fatihah ping piro? Ustaz Hadi wae maca. Kuwi kula ditimbang sak pabrik-pabrik jeplak iki rupane. Nggih. Mumpun minuman ngeten iki, Pak. Niki terbukti memang. Napa sing didhawuhno Gusti Kanjeng Nabi niku lek kula kali sampeyan niku enggak ada ilmu makrifat, mantepe niku mboten obah. Gara-gara kula kali sampeyan sik dereng ilmu, sik dereng etikot, diwuruhi sembarangan Kanjeng Nabi ku dapat mantep. Kok mosok sih? Kok mosok sih ngono tok sih? Cuma aneh lek masang lutriane kok masih ndak tepak-tepak iku wis mantep ae. Coba mana, coba lagi. Ini ku bismillah. Wonten riwayat malih saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mungkin kari-kari sampean nggae amalan-amalan toko para wali-wali niku tentang bismillah. Nggih. Wonten setunggal hadis Kanjeng Nabi dawuh teng Abi Hurairah, ya Abu Hurairah, idza tawaddata faqul bismillahirrahmanirrahim fa innal hafadzata yaktubuna lakal hasanat hatta tahruj. Abu Hurairah wa mulai wudu maca bismillah dhisik. Nggih, siwakan terus bismillah. Baru tangan ini kan diwasuhi, dikosoki. Lek apal dungane ya donga, Allahumma nas'alukal yumna wal barakah. Sing wedok, sing apa sing kiwa, wa'udzu bika minas su'mi wal halaka. Marungoten kemu. Sesep tan werung. Iku lek wudu sing temenan, ya ana wudu kesusui kok. Oh kok diraupi tok iku wis. Nggih. Lha niku mulai awakmu wudu lek ngono iku sampai selesai dicatat kebagusan. Ini kok teko bismillah itu. Nah iki kanggo sing wis duwe bojo iki. Terusane hadis iki. Sing durung duwe bojo ya besok lek bojo. Apalno iki. Wa idza ghasyita ahlaka faqul bismillahirrahmanirrahim fa innal hafadzata yaktubuna lakal hasanat hatta taghtasila. Faidah hasala min tilkal muwaqa'ah waladun kutiba laka minal hasanat bi'adadi anfasi dhalikal walad wa bi'adadi anfasi aqbihi ila yaumil kiamah. Konten-konten sebagian riwayat. Niki penting niki sampean rungokno iki. Engko mulai langsung dipraktekno ndak apa. Barang siapa wasiyae asale nungkepi ku numpaki bojone. Apa maneh? Nggih. Barang sapa ae sing ngumpuli bojone, iki rugine ndak duwe bojo nek kene iki. Nggih. Sapa wong
ngumpuli bojone banjur kate ngumpuli niku maca bismillahirrahmanirrahim masyaallah niku lho Pak nun sewu ya senenge kaya ngono enake kaya ngono niku mulai numpaki sampai adus lulup niku niku kuabe malaikat niku nyatet kebagusan lek sampai duwe anak nah iki sing tak bismillah dan jopong kok niat gaya anak gaya bismil maca bismil ndak beler-beler anake kok sampai duwe anak waktu jimak waktu ngumpuli bojone maca bismillah ya lanang ya wedok maca kabeh gak usah tuwa-tuwa wis gak usah Allah majanib naik wis bismillah tok wis kurang murah tak kurang sampean mosok ndak apal bismillahirrahmanirrahim nggih kok sampai meteng bojone duwe anak niku Pak kebagusane wong sing ngumpuli bojo niku lanang wedok sing maca bismillah kebagusan ndak entek-entek selama anak iki bernafas. Anak duwe anak. Kabeh setiap nafas iku ditulis satu kebagusan. Ya opo sampean? Mangkene aja diseneni lek bojone sampean meteng iku. Oh iki ndak kena tenggol blas diluk meteng. Nyambut gawe soro iki jarene. Aja ngono. Nggih, berani berbuat, berani tanggung jawab. Oh, jangan tabrak lari. Maca bismillah tapi loh lek sakniki supaya napa cak umpamane iki ma begitu take off wis kadung lulah lidak bismillah ya apa apa harus turun dari pesawat mboten nggih harus turun dari pesawat ya karena personel sudah masuk satu ya wis terus cuman nggih, diwaca di jero ati. Iki bersangkutan dengan hukum fikih. Lek wis kadung take off, wis masuk satu. Take off aja jenenge. Lek landing kan mudun nggih. Weruh ta sampean iki. Iki arek kota iki. Nggih. Kok sampean maca bismillah dibanget no swarane. Lek niat maca Quran haram hukumnya. Karena apa? Sampai wis junub. Tapi lenda niat maca Quran hukume makruh. Oleh napa? Nun sewu. Persene lengi pun mlebet. Kuatir waktu maca bismillah inzal. Inzal niku medal nun sewu, medal sperma. Kuatir ndak karu-karuan wacanane. Wis bismillah hir ngono metu. Ngene to. Enggak iso terus. Terus no. Makane, Pak. Lha tembak mboten makro, mboten napa. Lho niki hukum peke terpaksa kula anu. Iki sing ndak rapi-rapi cateten lho iki. Iki ilmu kon iki ya. Aku cek oleh ganjaran, sampean ya oleh ganjaran. Bayarang no. Mulai main sampai adus iku dicatet kebaku, lek duwe anak setiap napas iku dadi ganjaran nak sampean. Eman. Oke. Nang rapi wis gampang nyambut gawe gampang. Cara zak se ono nggih. Kula biyen niku nyak ngrabi dhisik nyambut gawe ne kari. Ya di omah-omah iki kok nang ora tuwa babah wis santai ae wis nang ngene gak rapi-rapi ya. Kula cerita besok lek rada tuwa ae iki di syuting kok aku dijeluk bojoku aku cerita belae iki. Nggih. Terus ya Abu Hurairah idza raqibta dabban faqul bismillahirrahmanirrahim walhamdulillah yuktabu laka fil hanaminal hasanat bi adati kulli qatwatin tahtuha. Wahai Abu Hurairah, jika kamu menaiki satu kendaraan lesinge niku unta utawa cara bacalah bismillah walhamdulillah. Lek kate numpak-numpak bismillah walhamdulillah, maka setiap anapa jangkai unta sing ditumpak ini ku akan dicatat satu kebagusan bagi kamu. Lek ban yo muter niku. Nggih, muter ini. Lek sampean gelem maca bismillah walhamdulillah. Kaya ngoten agunge rahmate Gusti nang umate Kanjeng
Jadi sampean selamatan modeli opo yo opo kono tahlil ono wacanan Yasin sembarang ono. Ojo lek duwe duwe ojo gawe pangan gak enak enak. Isi nang Bismillah iku mang. Nggih lah ditimbang kacar kacir. Nggih. Iya lek wong ndak duwe ya pancen wis mampu nih koyo ngonten. Aniku. Niki mriki wonten nukil saking dawuhe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wonten kitab wonten sing maos Al-Ghunyah, wonten sing maos Al-Ghunyah. Syekh Abdul Qadir ngriwayataken mriki suwilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an bismillahirrahmanirrahim. Anjing Nabi niku ditangleti masalah bismillahirrahmanirrahim. Faqala ismun min asma'illah wa ma bainahu wa baina ismillah al-a'zam illa kama baina sawadil aini wa bayadiyatil qulub. Bismillah itu satu asma daripada asma-asma Allah, dan antara bismillah dengan ismul a'zam itu dekatnya sebagaimana putihnya mata dengan hitamnya lengket. Jangan-jangan ya itu ismul a'zam. Oleh wong nguasai ismul a'zam niku Pak. Niku atine kewelasane kudu nemen dhukure. Sebab malati. Malati. Saiki wonten di metode sosial didik malati di malati kula wonten tempat percaya. Bab mahli niku tambah gedhe niku nemen kuwati ndak mati malati. Tambah gedhe. Ini ku bismillah. Nah ini lek diwaos Kanjeng Nabi dawu mangkola hina yusbiha bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lah gampang. Asyra marrat kharaja min dunubihi kayaumin waladatu ummuhu wa dafa'allahu anhu sab'ina baban minal bala' adnaha al-judam wa qalallahu bihi malakan yad'u lahu ilal lail. Kanjeng Nabi, sapa ae barang siapa masuk di waktu pagi membaca bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. Ojo alasan abot iki, masih pegawai pabrik, masih supir kaya iki. Lek maca iki kabotan kenemenen aja. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 10. Niku dia itu diampuni dosa-dosa kecil lho. Lek diutang enggak iso. Aku boleh utang maca iki tho. Aku mari ngaji di maca rozak, diutang. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim ping 10. Entek utange enggak iso. Niki sing hak kali Gusti Allah nggih. Diwaca ping 10 niku dosa cilik dientekno nang Gusti Allah. Telas dosane dan Allah akan melindungi dia dari 70 balak. Lawange balak 70 yang akan turun kepada kita yang membaca ini ditutup nang Gusti Allah. Nggih. Paling ndak penyakit judang. Judam niku nggih apa kusta lek pancen. Dan Allah akan memerintahkan malaikat untuk mendoakan dia sampai malam. Mulai isuk sampai bengi ditungak malaikat lek maos niku wae. Mosok ndak hafal bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 10. Jadi sampe lek gelem ngaji aku repot wiritan iki wonten kabeh. Sing enteng ana kanggo sing abot-abot ya ana. Nggih. Lelek wali-wali niku apa kok wiritan akeh, mulai seneng ngadep nang Gusti Allah niku krana seneng. Lah sampean dikek sing titik-titik ngene lha apa mulai sampean ndak pati seneng interaksi dengan Gusti Allah niku mboten asik. Lek wis karo duit baru asik. Nggih. Lah masalah nyambut gawe ngono ditebuka, ditelepon. Jati turung iki kirim yo. Dapat sekian. Wah, oke bos, niati ibadah. Ngene. Oleh ono duwi,
Coba Gusti Allah, jadi jam 12 jadi malaikat mudun. Nangis main tahajud. Waduh Gusti Allah, gampil subuh mawon. Lain nggih. Lain karo hubungan duit niku ora langsung. HP-ne ditulisi niat ibadah. Padahal sing guga yang menggerakkan nafsunya adalah uang. Coba dikompor ganjaran ayo. Ayo ngaji yo, ngaji yo. Waduh kesel iki payah. Muang maringe ini dicatat kabeh, kesel iku dicatat kan, didodono kabeh. Mencari alasan agar ndak ngaji, ndak sembah, ndak jamaah. Itu ndak sembah bengi. Tapi lewis oleh garapan, oleh duit. Kesel mulai esuk semak nopo mulai ngedono barang, ngunggano barang, nyupir. Mboten disebut blas, langsung tangi, niat ibadah. Gusti Allah digoro-goro itu. Oke, buatan sakit.